iya. Ayo diteruske. Lenggangane ramane. Mergo ono badhutit ketokno yo. Badhutane nganggo blendrong kula. Ayo badutnya metu. Kakang-kakang pada maring endi nyanyi. Dewa-dewa baca negara. Seserati apa ya? Mana yang paling tinggi Gunung Merapi. Dukun mana yang paling mandi tidak lawan badan sendiri. Ayo yuk. Dari mana datangnya lintang dari sawah? Dari mana datangnya lintang dari mata turun ke hati? Ayo, Gadot kaca pringgon dani anak petruk irunge dawa wis semaya acam blenjani yen kepethuk atine gelang.
Wis metu tuli bombong. Badhe Lah ora lali turu genah. Nah. Nah. Wah malah kan megem-megem nyung. Iki kae. Ya kabar kae muten kae kana ngger kaya gue. Nek keprian maning sih ya lah wong bener ya. Yakin ngono lah. Bener. Jangan kena kene jan gupek ya. Pokoknya dinas iki ke jalukane Bapak Turimin ki warna-warna. Hah? Sapa pepake patang rombongan. Patang rombongan. Lah ki ya bos. Kowe ya rombongan, serombongan dewek. Ya delengger dewek. Oke delengker dewek ya nyong de job mbok lah padane lah. Tapi semenane ora galak kaya kowe. Kepriwe? Enggak iki to. Oke, berarti Rika ke jual lengger, duit kru. Tapi goling lengger kurang kayak ketok. Ngarang gue. Yuk Pak, praga kena, kendangnya mau nih. Apa Tak mana? tuh, dendang tuh. Oke, praga kena ya. Aja gogo peret. Iya. Jangan. Anger kaya kira jangan putuni ya. Oke, lengger kena, lengger bilungan aja jogete. Bilungan kene tuh bilungan kana. Iya. Ya, Kayak lawang larang uju. nang karangan dewek kaya kiye. Ya tuh. Masih bisa. Gua nganggar sing lengger jogete kayak ketok regane pira nang. Ki aja kerekapan bae nih lah. Kali keri. Anu anak matane. Ki nganggar iya. Yakin Rika kayak tuh bayar 50 maning enak lah. Apa 50 geragapan mengendi sing ora. Sesuai ngemek gunungnya nyong paling larang. Gunungnya jeblok. Anu. Ya kena tangane anak matane. Oh anak matanya ya tangannya ya. Oh iya. Ki badut nak nang kene. Ki lengger. Ki sedina pira. Larang gumulana jarang kanggo sok mbet larang pose. Oh, nak kene larang. Oh Larang iya. mulane jarang kanggo. Joget. Oh iya. Masuk pengantin iki kowe diundang dewekan. Ki berarti duda temenan. Yakin tapi jenengane iki kok beda ya. Jenengane sapa padane? Alen kok ngerwale sapa jujuran kuwaten dudu digunani. Ya wong kene ngerti kabeh kena ngapa kok jenengane nang kene ganti. Gue malah ngalan-alani wong ora ngapa-ngapa, malmul. Malmul sapa sing jenengan si mul Asli. Asli kena medinai. Jajal ki aku pedae sampean dadi dalang. Aku kepengin ngerti, aku ngasuk di job nang Rika dibayar setengah ribae. Ongkos sedina bayar setengah ribae. Kok kondangir nang mundulan. Iya. Kepriwe? Mengana dine apa-apa. Nyong kok joget nang mundulan Ora. kok ongkos si mundul. Mundule semeno-meno yakin. Mundule semeno-meno mbeke. Semena-mena. Jo, ngasuk aku anggere di job ngene Rika aja melu jujuk ya. Nyentok mangan dewek nyong kok nggak nang kene nang mundulan. Nang mundulan wong apa jinitrine main-main. Oh iku ya. Mundule ndondone gede-gede kaya gue ya. Iya Ki, iya. Kok suka milih mundul apa suka milih jenitri? Ya mundul sing jere semenap-semenap kae. Gede-gede mundule. Weh, Gede bunter-bunter. lah nyong daripada jenitri, nyong mending mundul wis gede Gedange gede. main-main. Gedange Ambon. Oke juragan kabeh. Oh iya. Jajal siki Rika wong loro badut jajal nembang bareng. Wah bayar piro ari ngaku. Kena iya pancen ya. Oh, angel. Sebar aku sih main keturunan maring gomin. Oh mari gomin. Iya. Lah kok tekne titisane nyong. Aku pengen ngerti gomin Rika ilmune diturunan maring mantune. Ora temurun, anu mlayu dewek mengana. Ora Berarti ilmune Rika ditemuruna maring gomin. Gomin kuwi Yes. sapane Rika.
turunane aku, tumpakane Gumin. Kowe ngerti apa ora? Turunane aku, tumpakane Gumin. Iya. Berarti Rika maring Gumin. Kae mertua aku. Kae mertuane, aku mertuane. Kan iki yes. Ngangger aku aja ngasih menan. Ya, kan si nom aku. Ya, aku mikir ngerti kan aku dhewe mantuku sing gelem kaya iki ya. Anu kepriwen sih? Kumat kapan kowe ya Rika Gumun ya? Jangan aku dhewe mantuku kaya kae tapi Ke, mangan. siki aja salah. Nang kene iki ono teng kabeh. Oh apa iya? Teng kabeh kaki Gumin kepengin Rika ngerti kaya praga Iya, ngadeg. ngene kena garis bae. Ya. Kata ya kae. Ngadeg. Kiri kapan ngerti tukang orjen bisa parko, pengendang bisa parko, MC-nya apa maning yo ngadeg. Oh. Dadi tayang kabeh ya. Jan, mantuku Lenggere ngadeg, lenggere. Kowe yang ngadeg kudu lengger. Ngadeg kabeh. Oh. Ya. Ah, Mbok ngerti ku aja mirang nyongkon ngadeg-ngadeg domongane sengel ngadeg. ora pokoke ngadeg, ben ngerti. Ngadege mawi depola. Ya iya, tenang bae, ngadeg. Iya, silit. Malah nasi kok nasi lite jere kowe. Latihan. Aku sing nyebeti ya. Iya. Rika nilai, jajal Rika kang kono nilai. Oh Nilai. iya. Sing paling main. Siap. Rika kan Labu ya. Kamu jengking-jengking ketok. ya, ya jenenge Pargo yang jengking. Jengking. Dan ora uman. Aja mantu ngarep. Jan iya. Kau aja keperek. Alalalalalalala. Mantu jaga piye? Duh. Menghadap kebalik. Contoh ya. Contoh Wah, nih, lurus kok. Contoh nih, Pargo. Oke. Ya, kok. Iya ya. Rika melu Pargo. Rika jejal dari badut. Bareng. Iya. Rika melu. Pokoknya si Jewang, Pargo, yo. Kowe jajal badute. Kowe badute kon Pargo. Nyong wis teruji lah. Nyong wis teruji iki. Nyong lulus. Pendek. Tenang bae. Pargo. Merem ke. Menghadap. Ayo. Sikile maju. Wis. Sikile. Oh disit nyokar pendilek. Dodok. Dodok, betotong. Nah, terus ya, wes pas sedengan. Kurang kumpul, maning. Nah, pas sedengan. Sebut-sebut kanan lagi ya. Alah, bingung. Bas itu raja tinggi. Ding. Ya. Oh alah. Ki jeneng udu Pargo ki tetep ngintip brutu anggere iki. Ngintip brutu. Beda. Ngintip brutu. Masa kon Pargo malah kayu iki lagi ngintipi brutu gena ora ramana. Ya malah mau dina seraka. Jajal nang Rika. Nyong mau nih serak nang Rika jal. Ya udah gandil. Ada Ya ora mana? mau ni anu kaya piye. Anu wis kendok. Oh lah. Jebule pokoke ke dinas iki nang ngene tak turi mintok sing iki ramene. Ya ora Ora susah melet-melet Mbok Rika. awane ngesuk ana sing tunggale nggaru kaya kiye. Oh iya bener. Sepi. Organe nu komplit. Sepi ya. Dadi tanggapan ana sing waras ya ana sing gemblung. Oh awan wengi pira. Dia wong gemblung kabeh. Ki wong gemblung Ya, wong pada seneng dhewe kok dibayar ya. sing waras ndek. Sing waras sing dhewe mau bisa bayar kowe. Ya Berarti iya. nyong ki pada gemblung Bayar ya. kabeh. Nah. Berarti ki pada Ah, gemblung ya. bagaimana? Ah, Nek sedekatan ngingsul asem dhuwur. oh iya ki mbok gemblung kabeh. Ya iya, nek kae waras kabeh sing ana. Ki waras. Ya ya mandano. Lah Rika nangis kenang apa? Jajal siki. Ya sing kaya anu.
Ajak kandhan saiki gari hiburan Nah, ke tembangan. badute tembangan. Wong genake badute dudak nembange iki randa kempling jajal. Jajal goleti randa sing Ya. isi kempling. Ah, Nah, jajal. randa kempling sing melinting. Heeh. Ini Sing mlisning. pindahku ini makayu. Nek pundi Pak? Yo, datur ge. Nyawet dicekel wis. Yo, mangga. Padahal ngendi yuk kena. Dapun di makayu. Badhe tindak boleh. Badhe nonton badut. Tindak wae ora numpak kaki. Ora duwe duit. Beneran opo ora sabun timbang kayu pada tindak tindak baik orang numpak kaki. Opo ora wedi anggur mriki kula rentang. Dan sapisan dari sedunas ya. Nggih.